Sang Prabu Dewata Cengkar. Aku gelem dimangsa nanging aku njaluk lemah sing ambane sak destar. Niku rak ciut nggih. Mergo apa? Mengko kuwi yen kelakon aku tumeking pati kanggo ngubur wangking. Ngoten. Kaya mangko. Mula kowe kabeh mengko sumadya ing karsa sarta tanggap sasmita. Saiki ngranti rawuhe Sang Prabu Dewata Cengkar. Muga pepatih Taranggana mengko kang bakal dadi seksi. Ngaten nggih. Lan sawutuhe tetep aku tanggung jawab marang kowe Laras. Matur nuwun, Geng. Kula nggih matur nuwun. Anak kula pasrahaken dumateng panjenengan. Kula borongaken sawipun. Nanti rawuhe Sang Prabu Dewata Cengkar. Purun dipun mangsa minangka tadah kala mangsa. Ning kula nyuwun sak jembaring gestar bumi wonten ing Medang. Kanggo ngletak sisaning balungmu ngono piye? Kados enten. Mboten dados Saset yo. Ya. Gurumu duweni panjaluk saambane destar bumi ing laladan Medang Kamlangking. Aku kang kasis. Mbok menawa kanggo ngrumpaka kanggo ngrukti marang susah sisaning balung sing ora kesake karo Sang Prabu Dewata Cengkar. Kaya ngono. Mbah Sulun. Nggih menika ingkang nami Iya. Aji Saka. Aji Saka iki Sakabate 3 mriku. Ingkang tetulung lan mbok rono kasihan. apa bener bocah bagus? Terus Kowe kang aran Aji Saka. Saka ngendi? saking Pulau Majeti. Kowe temeka ana ing kraton Medang kamulyan apa sing mbok karepake? Rikala semanten kula rak sampun matur wonten ing Pendhati. Kula purun dipun mangsa minangka gentose Larasati ning kula nyuwun punagi wujud lemah sak ambaning destar. Namung menika sakit. Aneh! Aneh Aji Saka! Kamangka kawula ana ing kraton Medang kamulyan. Bareng kita titiwangsane tamangsa mesti dheweke bakal ninggalake ana ing kraton Medang kamulyan. Yo gene kowe pasrah jiwa lan ragamu Aji Saka. Sampun kula niati ranten kula tetulung dhateng Larasati. Kaya ngono. Penjalukmu njaluk lemah sajengkal ana ing alun-alun kraton Medang kamulyan. Ngaten. Enteng. Aja meneh kok lemah. Mung sak alun-alun ing Medang kamulyan. Lipet 100 ing alun bakal ndak wenehke lawanku Aji Saka. Boten kula namung nyuwun saambaning gestar mawon. Kaya ngono. Gestar niku iket. Iketmu kuwi. Nggih. Sing ukur sapa? Nggih panjenengan sing peparing. Aku. Kados enten. Aku sing kudu ukur karo kowe. Nggih. Tak sagui. Sakmenika pundi wujudipun gestar kala wau? Kedah panjenengan ingkang pinanggani. Sulun, sampun sametaken destar. Loh. Kowe Pasti dalem.
Aku wis ora sabar yen to diukur mengko kowe dadi tadah kala mangsane Prabu Dewata Cengkar. Pun kuwatir mengke daging kula seger. Seger, enak, Empuk. empuk. Iki gulane akeh. Gas nuwun. Iki Wong kita saambane distar niki mawon. tenan iki. Nggih. Ora njaluk aneh-aneh. Mboten nyuwun aneh-aneh. Nah niki carane pojok papat dipun cepeng panjenengan kalih kula. Sing penting saambane niki nggih. Ya ngono. Ya, sene. Nanti minggir lah kek ngene keterangan. Iki tenan aso. Wong sak ambane iki aja sapa. Nggih, monggo. Wis kawitante. Abana barite bakal tau korake tanah kanggo Aji Saka. Eko. Dui. Tri. Lho, Aji Saka. Ora ana pedhot-pedhot iki piye Aji Saka? Aji Saka aku ngakoni kalah karo kowe Aji Saka. Belum. Kowe Aji Saka. Dene swara. Bola-balik kowe lan ruangmu kabeh. Nganti Rama Prabu Dewata Cengkar nemahi pralaya jegur ning Gising Samudra. Iki mergo kowe. Aku ora ndarepake marang siksane Rama Prabu Dewata Cengkar. Yen kowe ora trima marang wong tuamu Dewata Cengkar, apa abamu tak sembadani? Pindane wong utang kudu nyaur nyilih balekake. Tak tagih kowe. Maju sajalah dari apa dari kuasa. Ya! Larasati, Guru Kasihan, lan kowe kanjak kajian. Nggih, Guru. Medang Kamulan Kumplang ditinggal dening Prabu Dewata Cengkar. Leres. Mergo Ratu kang wengis karmane dahar dadi menungsa. Kados ngeten. Sithik mbaka sithik kamula ing Medang Kamulan tumestapis kang tanpa tilas. Mula ora ana kang menang ngrenggani Medang Kamulan kejaba aku. Aku bakal dadi Naradipa ing Medang Kamulan. Nanging sadurunge aku dadi ratu, Medang Kamulan bakal tak ganti jeneng Medang Pengrantunan. Aku bakal jejuluk Prabu Aji Saka. Larasati minangka prameswari ing Medang Pengrantunan. Lan sampeyan uga minangka saha guru wonten ing Medang Pengrantunan. Nggih, mangke kula badhe sinau. Prayoga Deduga nggih kowe tak dadekno patih njaba jero. Oh, nggih. Matur nuwun. Pripun Sang Prabu kok patih njaba? Patih njaba ya nyambut gawene ning njaba. Nggih. Gitu ya ning jero. Oh, ngaten. Lah ingkang setunggal Sing sawiji uga tak dadeke punggawa. Dadi tumenggung ana ing Medang Pengrantunan. Gandeng Medang kawulane karek sithik. Aku mengko bakal nyipta menungsa saka woh utawa isi randu.
Jenenge Klenteng. Isi randu jenenge kelenteng nggih. Kangen dagelan. Ning isi randu jenenge Klenteng. Nggih. Mengko bakal tak cipta dadi menungsa. Mengko yen wis kelakon dadi menungsa, kuwi kena diarani jati jajar. Diduga prayoga lan kowe sumun sembodo. Mas uga dura sing ning kene. Ya. Nggih. Kowe tak dadekno tumenggung dura. Lah iki ana kewajiban mungguhe ngawakira. Kowe tak utus tumuju ana ing Pulo Majeti. Nek wis tekan Pulo Majeti ketemu marang Sembodo. Aku njaluk Kiai Rukmakala lan sandangaku diboyong ana ing Medang Pengratunan. Sampun terang terwaca dawuhipun Praja Saka. Pramila sawetawis kula nyuwun pamit nindakaken pakaryan menika. Tindake. Ayo. Kula taksih kemutan. Rikala Sembodo nampi dawuh kersa wontenipun sampun ngantos piyambakipun ngasta Kyai menika menapa mangke boten bebayani Menika lho, kula ugi dados pasiksen. Iya, Cik. Rikala semono aku meling marang siswa kabeh. Aku titip pusaka lan sandangan, ora ana sing menang njupuk kejaba aku dhewe. Terus Sapa wae senajan murid ing Pulo Majeti ora kena. Kowe lho. Ki njur piye? Nek nganti Dora lan Sembodo kae salah tampa. Wis kene wae. Kowe nderek aku, ayo. Nungko lakune si Dora ana ing Pulo Majeti. Kados barang ganti. Wis tumapel ning Pulo Majeti. Tenane pancen kabeh iki mau tak demok. Amarga mundhe dawuh kelawan Guru Aji Saka kang supaya wektu dina iki tumapak ana ing Pulo Majeti ketemu kelawan kowe semua. Sakwise ketemu kelawan aku, banjur gatine apa? Ndadekke semuruh dawuhe Guru Aji Saka yen to dina iki aku kaparentah supaya mboyongi pusaka Kyai Rukmakala lan sandangane Guru Aji Saka. Merga wektu dina iki Guru Aji Saka wis kelakon ngejowo ana ing Pulo Jawa kapara dadi pangarsa ana ing Kraton Medang Pengratunan. Kaya ngono, ya. Ya. Ning ngerti ya. Mbok menawa kowe dhewe sing kelingan. Rikala Guru Aji Saka bakal nuju ana ing tanah Pulo Jawa. Ya. Pusaka Rukmakala lan agemaning Guru Aji Saka supaya aku kang jaga marang sapa wae ora dikeparengake. Njaluk ananing pusaka lan agemane yen ora guru pribadi. Sembodo. Yen nek saka tembungmu pancen semune kowe ora percaya kelawan aku. Nanging dadi yo ngerti. Kabeh iki mau diku saka karepku dhewe. Kabeh iki mau pancen sing perintah Guru Aji Saka. Nganti aku temeka ana ing Pulo Majeti, mergo aku diperintah kelawan Guru Aji Saka supaya mundhut pusaka lan sandangane Guru Aji Saka. Aja nganti salah tampa. Kok jeneng aku ora percaya kelawan awakmu. Ning aku kuwi ngugemi utawa nuhuni dawuhe Guru Aji Saka. Nek nganti pusaka lan agawan tak pasrahke marang kowe tanpa Guru Aji Saka ngerti perkara iki rak teges aku sing kelar saka tanggung jawab. Dadi kowe ngugemi dawuhe Guru Aji Saka supaya ngreksa pusaka lan sandangane. Iya. Semono kuwi aku sebut.
nganti aku tumeka ana ing Pulau Majeti ketemu kelawan kowe. Ya mung bot-bote aku mundhe dawuh lan nindakake kewajiban jejering aku murid kudu bisa setuju marang dawuhing pangarsa utawa saiki ngene Dara, aja nganti kedawa-dawa perkara iki. Saiki kowe bali luwih dhisik, mbok menawa Guru Haji Saka kuwi dheweke lali perkara iki. Yen mengko kowe wis matur kawan Guru Haji Saka syukur bake Guru Haji Saka kersa tumapak ana ing Pulau Majeti nyuwun ananing pusaka lan ageman iki. Oh, yen ngono cetha pancen kowe ora percaya kelawan aku. Sebut yen pancen pusaka lan sanengane Guru Haji Saka Ratu Ulung aku, aja leputke aku bakal mentolo kelawan. Nek ngono kuwi iso marang batinku. Yo mergo tanggung jawabku. Tok ulungke apa ora? Ya padha iki rasa Tak ulungke apa ora? Ora tak ulungke mati. nganti padha padudon satemah tumekeng pralaya. Kowe prayoga lan kowe kula Dara lan Sembada dadi korban krana nuhoni dawuh pangarsa utawa pepundhen lan guru nganti kelangan nyawa kaya mangke. Sembada merga jumbuh lan jeneng dheweke ngugemi perintah jaga pusaka lan sandhangan. Weling kang pungkasan ora ana keng patut utawa bisa njupuk anane pusaka lan sandhangan kejaba aku dhewe. Dene Dara dheweke ora gelem singlar saka kewajiban. Uga ngugemi marang dawuh. Krana tak perintah njupuk anane pusaka lan sandhanganku ing Pulau Majeti. Wis ngene wae. Gandeng saiki aku wis dadi ratu ing tanah Pulau Jawa. Uga wis kelakon ngejowo. Aku bakal ninggal pepeling kanggo anak putu besok. Kaya mangko. Aku bakal nyipta aksara Jawa. Ya, jiji. Ana Caraka. Kuwi ana utusan. Caraka ki utusan, Caraka. Nggih. Ana Caraka. Data Sawala. Datan Swala. Siji-sijine ngugemi apa keng diperintah lan sing perintah. Kados niki wae. Data Sawala padha jayanya. Padha jayane, padha ampuhe satemah padha bendak sirah. Krana kasino ngaju sekti wiridanku sowan-sowan. Monggo Bathara satemah tumekeng pralaya padha mati samuyuh. Lah iki kanggo pepeling anak putu besok. Aksara Jawa bisa muni kudu disandhangi. Sandhangi kados dene tuladhane sandhangane aksara Jawa. Ana pepet, weknyan, taling, tarung, layar, uga pangku. Mula tak waspadake matine Dara lan Sembada. Sadurunge dheweke mati, kelakon dheweke pangkon-pangkonan. Ya wis ngono wae. Gandeng awak dhewe wis ninggalke medang pengrantusan. Mengko layone Dara lan Sembada dupakara kang becik, yen wis rampung
bebarengan bali ing medang pengrantuan. Bocah wadon ayu rupamu leledan ing tengah alas mongko alas iki gawat kaliwat-liwat. Sopo satenane kowe? Kula Prawan Sunti. Prawan Sunti. Nggih. Nek ngono kowe durung duwe bojo. Dereng gadah. Ditepungke. Aku Aji Saka. Saiki keng bawani kedaton ing medang pengrantuman. Ya kena diarani ratu ing tanah Jawa. Panjenengan menika. Mangga. Nyuwun Wis cukup pangapunten. cukup. Kowe ngadeka ora susah njur ngaras padha kaya mangga. Lah panjenengan sesembang kula ngaten kok Sang Prabu. Ya wis kowe ngadeka, aku kepengin mirunggalan kuwi. Mboten napa-napa sih. Bocah ayu Prawan Sunti. Nggih, Sang Prabu Aji Saka. Sawise aku ngematke marang kowe katurangganmu, kasulistianmu, kadudut ati. Aku seneng karo kowe, gelem kowe tak pundhut bojo. Nyuwun pangapunten nawita perkawis bojo. Kula mboten saged Sang Prabu. Ya gene kowe ora saguh. Siji kowe kamulaku, aku kepengin ngangkat derajatmu. Kowe sinanding marang sesembahan, uripmu bakal mublah-mublu kepenak ing tembe bumi. Sinasa kados ngaten, nanging babagan bojo tasih kula kiwakaken. Napa malih nembe menika kula pinanggilan panjenengan Sang Prabu Aji Saka. Witing tresna jalaran saka kulino, senajan to nembe kepanggih lagi ketemu, uger kowe ngimbangi rasa tresnaku, mesti bakal kasembadan urip bebrayat. Nyuwun pangapunten Sang Prabu, nanging kula boten saged. Prawan Sunti, Ci, aku gandrung trenyuh kapirangulan kowe. Aku seneng. Aku ora kuat ngampakane nanging karo. kula boten. Gelem ya? Kula boten Gelem Sang ya? Prabu boten. Sang Prabu Gelem. boten. Belum. Dituga prayoga. Suba kowe rene. Di kawujudan satu sapa satuhune kowe yen pancen kowe bisa wicara. Pak, aku anak, Pak. Aku anak. Kowe anakku, aku bapakmu. Yo Pak, aku melu bapak. Rupamu ora bejaji kok ngaku kowe aku bapakmu, Gak mau piye kok dadi ngene. Iki prayoga ampun kita. Kok dheweke ngaku yen anakku. Pak, tenane sampean mau nguyak-nguyak wong Pak. Ngomone bapak nganti tiba kedadian aku iki Pak. Dadi aku anakku Pak. Yen ngono komo kurut dumadi kowe. Aku melu yo Pak, aku anakku lho Pak. Bapak. Ya yen pancen nyata-nyata kaya mangkon. Ya. Sadurunge kowe tak daku minangka anak, kowe bakal tak wenehi jeneng Jaka Linglung. Wis kowe jeneng Joko Lilung Pak. Jaka Linglung, Iya Bapak. yen nyata-nyata kedadian saka komo kurut, kowe tak daku anakku selawase. Ning aku duwe punak. Apa kira-kira kowe saged? Waton aku mbok daku aku entuk melu bapak apa wae penjaluke bapak tak turuti Pak. Aku mung njaluk siji marang kowe. Tak daku anak selawase waton kowe bisa mateni bajul putih keng mapan ing segara kidul. Bareng Pak, njaluk Iya, iya.
Ora ana barang kang mung kalamun Gusti kang gelar jagat kijaban. Saiki ngene wae. Rene aku kepranan wis ora kapambeng niat. Golek ana bocah wadon kang jenenge Prawan Suti. Yen wis kecekel sowanke medhang pengratu. Kados kandidat. Dadekake nelongso atiku sengsara uripku Aji Soko. Wong atuh wis temekaning pati mapan ing segoro kidul. Rama Prabu Dewata Cengkar. Kula boten saged malesaken sastra wirang panjenengan Rama Prabu Dewata Cengkar. Yang widiwasa. Kenging menapa lampah urip kula kados ngaten. Kula anak ingkang boten pikudu. Kula boten saged ngetingalaken Darma Bekti putra lan Sudarma. Apa gunane aku yen to tansah digawe wirang? Kok menawa kanthi pusaka iki bisa mungkasi marang uripku. Rama Prabu Dewata Cengkar. Kula sumusul panjenengan. Kula pamit wae. Subuh kowe pawutan. Yo kene nyandhek marang aku nggonku bakal lampus sendiri. Maneman ragamu kok sandangi biar juru buyar lampus diri. Tenane kuwi sapa lan jalarane apa nganti kuwi kasih nyawa. Aku Pangeran Daneswara, putra ing kraton Medhang Kamulan, putrane Rama Prabu Dewata Cengkar. Nganti aku arep mungkasi marang uripku. Mergo wis ora ana gunane aku urip. Wong atuhku Rama Prabu Dewata Cengkar wis tumekane pati mapan ing segoro kidul. Aku kepengin balasake sedane wong tuaku ning ora bisa. Apa gunane aku urip yen tanpa tinunggon dening wong tuwa kapra ora bisa maleske marang patine wong tuwa. Ojo ngerantos. Mripat musik sanggo nyawang swasana indah. Kanda musik kepenak dirungokke. Tenaga musik ana sing butuh. Jenengmu sapa Daneswara? Pangeran Daneswara. Titise Dewata Cengkar. Pancen bener. Ibumu sapa? Ibuku Sri Kemuning kuwi. Nek ngono kuwe wayahku dhewe. Iya. Yang Prabu Dalu. Cukup kowe ngerti satemene aku iki sing cangkemmu. Ora perlu takut sewerna-werna mumundak nelongso kamu. Raton Galuh kae warismu. Duwekmu. Yen kowe arep dituwuh monggo ning Kraton Galuh kae duwek mergo yen sing iki. Boleh sowan Bapak sih. Kambangan kula badhe nyutaken anak kula jenggul muda Baik. Ini ya
lakon wis mek wae kena darani sumilak. Mergo bocah bagus kae dudu wong liya-liya mengkowe. Lajeng Kae sing wayah. Utuku kiwi putra wae panjenengan Isi diwata Cengkar. Nek perkara Diwata Cengkar monggo ning iki sing dadi perkaraku negara Galuh. Menika sinten? Iki biyen warung kok ya padahal wakilku. Hah? Nek bener-bener kowe arep nyuwitake anakku, tak apa. Ning aku sing dawuh barang wayah sik. Oh, Cik. Kulo iki pas yen kowe mau ditunggu. Ning siji Galuh kae negaraku wajib sindar iki. Ning longko kowe ngadepi wong kemisah mandiri ana ning negara Galuh. Sapa jenenge wae? Ajis kae kebak sambarang. Bahasan ragane iki hubungan beteng waja. Ning ana salanane kowe iso marswirane wong tuamu balik lan negara Galuh. Lajeng warginipun kados pundi? Kowe tak beni dalan. Kowe memperno semedi ana ing Karang Tumaritis. Nang Samudra Kidul. Kandining neng percaya marang kangatan. Kelakon kowe mars wirane wong tuamu lan njaluk bali ning negara. Kowe aja cilati tak gawene kabeh kae. Jebul. Sumeplok jeneng adikku. Lajeng minjang menawa panggen kula tumapak wonten Samudra Kidul. Becike saiki lakonana tumuju menang ing Samudra Kidul iki Parang Tumaritis. Menawi ngaten pangestu panjenengan kursi. Lalu sendak dibakali wae. sami tau terus. Ayo aku pirungan kawan kowe waktu. Diraken bobor monggo. Wis pangapunten, Ci. Aku ora mangerti Cikgu. Sopo kowe bocah wadon? Kula Prawan Sundi. Prawan Sundi. Nggih. Pelayu mulonjong mipis kapura dhewean. Apa perkarane kok nganti kowe kepelayu? Kula niki dioyak-oyak kali Prabu Aji Saka ajengipun pundhut bojo. Prabu Aji Saka. Nggih. Lah kowe iki sih legan apa wis duwe bojo? Jare nggih dereng gadah bojo. Lah durung duwe bojo arep diengko lanang kok tampik, Lah kula boten tresna kok Dara. Kok pawadanmu ra tris. Nggih. Jenengmu Prawan Sundi. Yen pancen kaya ngono, umpama Aji Saka lan Wadya Balane sing bojo nglawan kowe, mapan ana sak biruku aku sing bakal ketemu. Oh, ngaten. Yo, Sundi, panas. Prawan Sundi kae jaluken. Rene, aja dadi palang. Kowe kudu tak sowanke marang Guru Aji Saka. Kula mboten. Yen ora kleru kowe rewange Aji Saka. Bener. Patrape Aji Saka kuwi tenane ora luput kepengin duwe bojo. Nanging dibalekke wong wadon sing arep dikekarepake pinangka dadi bojo pisaku ora. Mongko Prawan Sundi ora saged dipek bojo dening Aji Saka ya ruwang. Nanging nyatane Guru Aji Saka kuwi kepranan marang Prawan Sundi. Yen kowe sabelo kelawan Aji Saka, musuhmu dudu sapa-sapa. Sebelmu rampung. Sampeyan Rambung iki kowe takut serake tamanke. Ayo. Andane Aji Saka wis kendang saka ing paparatan. Murung bakal pradul ana ngersane Aji Saka. Monggo aku sakti kelawan Prawan Sundi. Prawan Sundi nggih, Ndara. keterangan kelawan aku ayo tumuju ana ing Medang. Ngaten.
Nggih, namung ndherekaken. Piye wusanane kowe tak putus supaya ngoyak prawan Sudi. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Kula boten saged boyong dhateng Prawan Sudi awit menika wonten pepalanipun. Sapa kowe dadi pepalang? Pangeran Ganes. Nemene yang nami Daneswara. Daneswara? Nggih. Putrane Dewata Cengkar. Terus jebul isih urip. ya, Kelakon kowe jumeneng ratu ana ing kraton Medang. Duk nalika semono kraton Medang kamulan nanging sliramu sing dadi ratu dadi Medang. Daneswara. Aku Daneswara. Lah sing siji kae sapa? Jegul Muda. Jegul Muda. Iki pancen Jegul Muda Yarawangga. Daneswara, Aji Sok. sadurunge tak ladeni apa kang dadi karepmu. Sawetara kae sapa sing bakal sowan kae. Sang Prabu Haji Saka aja Pak Haji. Bapak Prabu Haji Saka. Aja mung ngaji tok. Pak, piye kabulusanane kowe tak utus mateni Bajul Putih Segoro Kidul. Pangestune Bapak Bajul Putih tak keplekne Padas pecah belah. Sembodo. Iya. Sembodo. Ya nek ngono kowe tak jago anak selawase malah kaporo. Kowe bakal tak wene panggonan, ya. Kowe mapano ana ing Kesanga. Kowe jumeneng Naradipa nganggo sesebutan Tunggul Wulung. Aku tak mlebu ana ing lemah wae ya, Pak. Kaya ngono. Liwat jero lemah. Ya wis tindakake tumuju ning Kesanga kono. Saiki tak wene wektu apa karepmu kowe munggah ing Pendhapa Medang Pengranten. Manut kandhane wewujudan iki mau. Yen to Bajul Putih wis temukaning pati. Kaya manggon. Senajan to wewujudan iki luput nanging sumring perkara uga kuwi. Biyen Bajul Putih kedaden saka wong tuamu Dewata Cengkar. Pancen bener. Merga murkane nata ing Medang kamu. Negara ing Medang kuwi tenane darbet. Suwun negara Medang. Yen nyata-nyata kowe kepengin njaluk negara Medang Pengrantunan, waton kowe bisa. Nanging kowe kudu eling. Wis pirang mbara kowe ketemu lan aku tanding tiyasa, mesti kowe kaprah cunda. Kok kowe ora miris? Duk nalika semono pancen aku nemahi paraloyo kaporo ora kuwi wong adepi kelawan kowe. Nanging isih ana saran supaya bisa nyingkir kuwi. Ki kowe yen ora percaya sawangan Kowe glingake kasus. Wajib. Lan kowe prawan su. Nggih. Lakon Haji Saka lan Wadya Balani wis sirna saka ing kraton Medang. Kraton Medang Pengrantunan kumpulan. Terus Ora ana paungan sing wajib madeg dadi Naradipa utawa ratu njubuhke marang Hyang Prabu Danunyuda nalika sekolah. Aku sing bakal dadi ratu ing kraton Medang Pangrantunan. Kados mboten semua. monggo.
Paman Sliramu Prawan Sumbu. Nggih. Ingsun wis jumeneng ratu ing kraton Medang. Ingsun bakal tambah jemat asma Prabu Sri Mahapunggu. Duk nalika semono pancen aku ora kuwo ngadepi kelawan pawongan sing jeneng Ajiso. Nanging dimensi liramu ngerti jegul muda. Sawise aku nampa dawuh saka ngersake Yang Prabu, aku semedi ana ing gising samudra, ya samudra kidul. Aku untuk wis ing Jawata kapara diwenehi srana supaya bisa ngalahke kelawan Ajiso. Jebul tumus kapara nyata, aku bisa ngalahke kadigdayane Ajiso. Jeneng penapa? Jebul muda, ingsun jumeneng ratu. Mongko ora ana pawongan sing patut tak dumuk minangka patih merangani ingsun jumeneng ratu ora liya mung jeneng sing. Wektu dina iki jeneng sira bakal tak angkat patih ing kraton Medang kanthi jejuluk Patih Jegul Muda. Wanter pangandekane Rama Prabu Dewata Cengkar nduk nalika semono. Rama Prabu Dewata Cengkar gayuh kencana rupiah makencar-kencar nalika ngasta pradata ing Medang Kamulan. Mongko Kraton Medang Kamulan wis kasirep dadi Medang Pengrantunan. Mula wektu dina iki dinten ngatonke Darma bektine putra lan wong tuwa. Medang Pengrantunan bakal tak ilangi sing ana ingsun jumeneng ratu ing Medang Kamulan. Sawise ingsun jumeneng ratu ing Medang Kamulan, ingsun kepengin nyipta negara ing Medang Kamulan dadi negara sing agung lan ageng, gemah ripah loh jinawi, kerta tata lan raharja. Murah pangan, sandang lan papan, saengga musi ana ing desa Landuh Kayen. Pinangka mengeti hole Syekh Jangkung. Muga-muga Bapak Panitia Hol Syekh Jangkung lan kabeh wargane ing Landuh Kayen mangke ora hayu tansah wilujeng slamet kalis ing sakara-kara. Ayo padha gembul bujana pira Andra